Yang ini mending mentuk boleh ke kanan gue. Weh, nong? Weh, kamu main. Gini sih, gini sih. Eh, siap bos. Gila sopo. Gila. Gila apa enak yang lalain. Ayo. Kamu kan gini mau ngomong. Ngomong. Jangan ini enak. Iya siap bos. Kita ini kalau ngopi ini enak. Iya seger meneh. Ngopi yuk. Ngopian weh. Yang ini cengkirime kita. Cengkirime. Ayo siap. Cengkirime kita ayo. Kopi ini oke terus. Oke terus. Nah, ayo. Nah, ayo, siap, Bos. Yo. Sip. Aduh, ya Allah. Temui. Temui. Tanda kasih itu. Ya, tak jawab entar ora. Aku tak praise. Praise. Cengkere me. Me cengkere. Halo, rame men kae. Cacahe tenan cara opo kowe? Rame, rame. Rame, mampir. Yo siap, siap. Nene, ning kene kok kene. Oi, direne. Bali jan iki ngene. Mesake wong ra ndi bojo ya acara opo iki? Acara syukuran. Syukuran. Pitikmu mendok. Pitikmu mendok. Ora opo kuwi. Mendok 5 rasa bersyukur ta yo. Alhamdulillah. Kok ora kok pantesan kok opo cacing kuwi kok kemlitik menjeluk-menjeluk. Ternyata kok ana sing telate. Oh, pitane iki teka-teka gur ngentek nih. Perut kenyang, hati pun senang. Enak ya, anda nih kak weh. Papa turu. Papa tau kurang. Jadi itu kan menangmu. Duh, iso. Enggak minta. Gue bicara nih ngitung. Emangnya jari kalau nge-traveling ngomongnya yang diwe mama depan. Waktu perahu ngunung kaca ngendi weh. Bayar, bayar. Bayar ngendi. Kurang kono. Kurang kono. Iya. Ngenau apa gak macing. Pokoknya. Weh. Ini. Ngene lah, ngene. Iya, iya siap bos. Ngene. Iya, masuk. Tenang kowe. Iya, tenang. Iya, siap. Tadi bae. Anu sesuk wis siap Pak yo wis. Lah tapi aku ora tau dolan masalahnya. Wis, iso portale prai dhisik. Aku ora ngerti ngendi-ngendi. Kawean, kawean mek kudu dol pentol kok ngene. Wis pokoke pentole prai dhisik sesuk. Mangkat dhisik. Ya lagi prai dhisik sesuk. Iya. Wes esok ngene makan jam piro? Esok yo bar subuh. Oh yo siap to Pak. Oh bar subuh tekan kono paling yo jam 7. Oh yo. Ready bos? Ready to fight. Let's go. Melu kowe no. Siap. Koyo koyo esok kindel kowe. Oke. Aku lihat dolan gak metu yo nanti ngentar. Jadi koyo kindel bi tau no. Iya. Wes pokoke siap. Yo. Mangkat. Mangkat ya. Siap ya bos. Siap. Oke ya bos. Oke. Aja lali. Sesuk tawaran yo kasih. Ya siap, Bos. Mas yo apa apa tawar iki barang lho. Ayo wis. Kok wis kabeh tak tawar kok banyu barang yo tawar. Iya. Sing bayari apa iki? Nggih. Kowe, kowe pas pentol. Ora cocok. Sing kerja dhewe kok. Iya. Ini kok ini ono. Oh. Oh. Eh, tapi yang ngejinyang kok pas dia. Ya masuk iki. Wetang kok omah ae. Kok wetang omah. Penting nek ora gak nek mangan. No. Wis ono? Yo, wis iso wis tos iku. Yo. Wis warep ono. Iya, warep. Iya, iya. Iya, ya. Sesuk ya. Kuwi loro turang. Kok iso siji ya? Loro. Lah ngene bali sapa kok. Saya men wis mentok nang. Ayo wis bali yo. Dadah. Assalamualaikum. Moro-moro entek ke panganan sambleh pitik loro siji mawa entek pitono ro bumin kok mojane kurang lho lha piye meneh ya kurang tok sake yo yo ya wis beres yo besok yo yo ke istirahat pitono iman aku tak ngecek entek lho tak itu dianu bumin mau to legep Kau ya tuh, kau ya. Kini lagi nggak nih? Kini lagi.
rame ya. Lah kok kowe gelem lan ngene iki ya. Iya. Tinggone lho, anu kowe ngarep ngono. Ngarep. Oh iya siap nanu sih, ndi mau. Tau dolan kok. Engko tak absen, engko tak absen. Siap, Bos. Siap. Ngene kan lan ngene. Lek Bumen ngarep dhewe ya. Yo. Yo. Yo, bare. Yo, bare. Bare iki nang. Eh, siap ke? Siap, siap, siap. Yo. Anu, Bos, anu. Sejajar. Tamul. Masuk. Yo, masuk. Micing kiri. Yo. Oh iya, gae yoga. Surya, Anu, mana? Bayu, oke. Lek Bumin. Hey, Bumin. Oh, tolak-tolak yang kau setan banget. Absen bos. Hadir. Oh ya siap. Siap. Lagi siap ya. Siap gerak. Siap. Balik kanan gerak. Bubar jalan. Api menang ya. Lah rombongan mah jenenge ndi ya? Ora ene bangi lagi. Aduh lah kepiye iki aku ditinggal rombongan iki. Ilang lah aku iki. Duh. Oh. Oh. Wow. Duh, Chan. Orang ngerti mau ngerti dolan kok tinggal. Duh. Lah kepiye iki? Pas tinggal rombongan. Sangat tinggal ora tau dolan kok. Malah Mak, kok Mak anakmu Triso karo kancane. Sakjane apa ta ya? Ayo, kenang iki do bayar. Iki mari. Nggih, alah. Anak kok ngelalah nih, Pak. Wah, ini tak ada. Waduh, tak ada lagi, Pak. Wah, ini. Oh, ini mawan pas mantuk. Wah, ya, wis. Mungkin mawan, mantuk. Wah, ini sebenarnya. Mari, mari. No, gue doang. Mas, nuan sewu, sampean ngapa, Pak? Ketoknya bingung. Oh, mbak, aku bingung, lho. Aku mau, toh. Kan bareng-bareng karo rombongan. Koncoku. Ya, konco-konco sandesa, toh. Lah, aku ki mlaku to mburi dhewe critane. Lah kuwi ki ngerti-ngerti ki aku de apa ditinggal mati ki yo ilang ngono lho. Pas aku bar dolanan banyu kae mau ning air mancur kae mau. Nemu kono kae. Heeh, kono kae mau. Heeh, kae air mancur to. Yo kae iki ngerti-ngerti koncoku do reneng. Lho, lha piye terusan yo wis gek ayo tak emangi goleki wae. Pak yo terke aku yo. Yo iya tak terke. Yo. Lha kene ndi? Kene yo. Lu ngono ta? Labrak. Jalan jalan. Ya kok lewat. Nger. Kok lewat kasrene. Eh, turunge ngadur. Absen sih. Tamul. Masuk meneh. Yo masuk. Min kere-kere. Masuk. Oh ya. Nek Bumin, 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 Bumin. Ngomong lho, Bumin. Bumin ra Bumin ra. Rane Bumin. Bumin iki Bumin iki. Bumin lah Bumin ka mana ndi to lah ya wis gur marai pisah tenan. Golek ngendi ki mawon iki. Wis. Ayo golek Bumin tenan. Mencar dhewe. Loro-loro aku dhewe. Bumin, lantusan marah kayak bingung.
budi tok anu. Men. Bomen. Lang nang ndi mau cari. Sule. Men. Bomen. Jung, ngeleh udah ibu men wis ngene iki wae. Mantep lem gua kan. Nah. Wah, gila kowe. Aku wis tiba to. Mapan, Jur. Bang ada ngene ibu men. Lah kan. Wah, mantap bae. Ah. Ayo. Lah aku ben nak. Engko dhewe. Nek sono mateng kok. Iya. Kowe gak ketemu Mas. Tapi jam sak niku lho, niku nek ora ketemu kan yo. Apa jenenge kanca-kanca mesti yo golek yo bingung. Lah saya lah, ayo. Lah iya to Mbak, aku mah kayak singuk-singuk ngono yo. Bumi cantik ngandi. Meh! Bumi! Hei! Wes ayo. Si Mbak. Si. Apa yo krungu swara kae mau iki? Ya, tunggu suara sini lah aku. Saya. Oh, oke. Yuk, siap. Yo. Cepat. Wow, boleh tekan konyol tekan dong boleh. Mubul lah lah. Ya muka saya, aduk dono kan anu-anu maling. Aku buat tinggal kan lo. Oh, ini gak apa bocah-bocah. Karena yuwar tuh lagi. Di tanah tau. Oh, oh. Ya. Gara bocah-bocah itu terus hilang. Oh, terus sekira bonganmu? Oh, oh. Walah, lagi maki, tak tulungi. Kok tulungi nih, Ndi? Nangisar kan aku mau, kayak ini rombongan nih. Boleh apa, wena nangisar kan? Gak mau, aku nangisar kan mau, aku bulan. Api, kalau kancane tinggal kan udah ngerti, Pak. Udah masuk, ya kalian muka. Ayo, yuk, melu aja. Iya, mas, gak ayo. Berarti yang bantau? Iya. Iya, ayo. Kenal, tau. Lo kenal. Ilang. Bantul, iya. Bantul, kene bayar. Yo. Piye ro? Angel kan bantul. Iki nandur dhewe kono ya ora urip. Lah iya. Komen goce terus lho, Cah. Ilang men. Ayo men. Ayo ora tau dolan. Ayo. Yo mulo. Kok munggah rasa kakek ngomong, gak ilang neh. Gua jadi tinggal. Kok cepetan kok dinteni serombongan barang kok. Ya yo, ndane. Yo gak ngerti wis kok. Tunggoni kok yo. Kaya ado galo. Lah apik ae sian ngono. Ayo. Yo. Kane kayo. Ayo. Mari. Yo, Paris. Mari abrak. Ayo, cepet yo. Goceki bumen. Goceki. Nah. Kangen golek. Seneng. Ayo, lanjut. Ayo, Mbak. Wis, seneng. Yo, sabrak. Siap. Mundur. Cecer sih, cecer, Bos.
ngene-ngene udah sabrak, oke? Oke. Wes siap, bumi nenek penting. Yuk mari nek. Siap. Berangkat. Berangkat. Sabrak. Balik kanan. Bubar jalan, gerak. Kami ucapkan selamat datang buat para pengunjung Bukit Cinta. Semangat. Jamu ini saja laris menu. Bukit Cinta Watu Prau. Ternyata apa ya? Luar biasa. Ya ora gelo tok kurene. Luar kering. Masih kobios wong e. Masih sia wae prai mentel le. Amazing. Prai mentel. Mayan nggo pressing. Yo jos ya ternyata ngene. Cerak-cerak ya. Holiday. Aku melu. Weh. Kapal kali. Ayo. Nih, kapal Titanic kapal Titanic lho. Lah kene apa? Apik ya. Ning apa wisata lokal ning dhewe ternyata ya enak sing apik-apik ngono. Apik-apik tenan lah ngapu sih. Wis ada piknik nang ndi sing cerak ya wis enak. 10.000 lho kene megus pesona Indonesia. 10.000 to? 10.000 ya kamu tanya. Aku pengen foto neng kono kae lho. Mana nanti? Kayak gendeng kayak Titanic ngene kan. Oh, ae. Neng. Oh, iya, iya. Bentuk lope-lope kuwi. Heeh, oh. Kayak video jodohku moro. Oh, ayo masuk, ayo wis. Ayo, ayo, gak yo. Tapi, nah. Wes gendang. Aduh. Iya. Lho to men, pemandangannya apik ya ngene. Padahal Gunung Kulon namanya dhewe kearifan lokal yang luar biasa ini. Nah, lah pusing aku. Hawane yo ngene adem, ayem tentrem. Wah. Kayak nang grimbing ae. Wah, iya. Grimbing ae mantep ngene. Waduh. Iya ya no. Apa? Wis guys seneng atiku kok. Aku ora tau dolan, mbok cak dolan gek ning sing apike koyo ngene iki. Wis gek ilang sisan. Nah walaupun aku rungu esok disenengi karo wong wedok ya kuwi sing nyenengke aku no. Jujuke rabi. Jujuke wedok. Yo. Ora apa-apa no, sing penting urip ya dilakoni. Iya. Atekan ngendi ya dilakoni. Men, no. Iki koyo kapal Titanic kae lho, tangane ndaplang ngene tangane. Ndaplang ngono kae. Oh, wah, ngono wah. Wis, heeh. Kaya sing kae jeng kae lho. Ji, loro, telu. Tine seneng yo seneng ning mbok yo gak yo ngiyup meneh aku sirang ngene kok. Iya iya. Ngiyup wong kaya gerah PP. Ha iya dadi garing ya. Heeh, kaya gerah kethek ya. Campur ireng ket lair. Nah iya ngene. Nah, ayo.
Kota Klaten wis ketok lho kok kene. Ya lho masjid. Ketok ketok. Ono to? Stasiun ketok. Ono daerah mendi kono kae? Cuklung rangane ketok. Kidul adoh. Iki sesuk kudu dipindho meneh iki. Kudu rene meneh iki. Sak kanca sing luwih akeh ya. Yo pindah nek. Yo pindah nang saya kono yo foto-foto yo. Yo. Jati. Wah, buat ini oke deh. Butuh. 1, 2, 3 Excellent. 1, 2, 3 Bukan guys. 1, 2, 3 Yo, siapa nih? Kiwan. Yo, Wayu, Wayu. Tengah ayu. Oh, yo, siap. 1, 2, 3 Ini. 1, 2, 3 Wes. Ora, aku foto kok lho, Cah. Yo i. 1, 2, 3 Ini tak foto. Ya, merem lho kayaknya sing ngapik. Siap. Sing ngapik. Merem. Oke. Si, wes, Bang. Yo. Wes urung, hei. Hei, yo. Yo. Nah, mari, Cah. Piye to wedore? Tane. Wah marah. Weh, le, bene, cepetan, gelap panas. Bubin, petana. Cepetan, mesur lah. Ini, selak, ngedok. Apa sana ni? Kak, enggak. Biar ini ya, kayu. Lompat terus lewat sini. Ini kau mbak Ci. Ah, udah ini. Panas lu. Rambut ini nganti kuap buang kalau ini bagus sih. Ngadani kok. Yo rene. Wow. Wow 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 wow. Ya nalon. Nek men. Aduh. Nek men. Apa sih eh kelingkung. Yo. Sing apa pas dadi ning kene iki. Iki dienggo kanca-kanca, sedulur-sedulur kabeh wae masyarakat Indonesia. Mbok arep kabeh negara ngendi ya ora apa-apa. Aja lali dolan ning kene. Pariwisatane jos-jos. Desane ngendi? Gunung Gajah, Mbayat, Klaten. Jenenge Bukit Cinta. Iya, cintaku padamu suwe keren kado. Kacang kuwi gereh. Iya. Dikacangi ya pereh. Iya.